Mboten ngertos niki ada wis pun Glorowati kenyusul ke sampean. Wah, Bimanyu anakku aja nangis, ayo tak gendong tak jak perang le. Ginendong dening Sang Werkudara. Kaya lamake ibu ingkang nggendong ingkang putra. Nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa. Sang Abimanyu krekel-krekel ngupaya payudaraning Sang Werkudara saya elok ingkang lumadi wonten ing jagat. Payudaraning Sang Werkudara katingal kopek kaya dene sawijining wanita.